Tiba saatnya Anda malam hari ini akan menyaksikan puncak acara Ludro Karya Baru, yaitu acara Jeritra. Menurut keputusan Dewan Sutradara Ludro Karya Baru Bapak Haji Mohadi, Ludro Karya Baru malam hari ini memintaskan sebuah cerita dengan judulnya Pendekar Joko Gledek. Pendekar Joko Gledek tingkat babak pertama. Lantar bangkitku. Nek ono ala iki, lakumu
Ciao, ciao. Thank you.
sehat yo, yo sehat, buat yo, wah hecia, yo sehat yo, sehat hati buat hati ya cha. Ooh!
hot siap hot bu aduh. Bakal tak resmi lo ojo percaya karo lurah ya lurah sing kekal pedang panguwasa gak bakal bujuki barawak. Ya yo ayo saiki mule nang wong tuaku dina iki sampean mule dhisik nanggone wong tuamu lanang nanggone wong tuamu wedok
ngomong terus terang ya, neka ada kupak mbok dinaiki bobot lah orang ada siji loro sing gawe aku kaya ngene iki mung kejaba lurah Sayekti ya lurah Tarang Ulung. Dadi aku sampean kongkon mulai dhewe. Ya. Menesok jam 10 aku tak tekan nang ngene wong pamu, perlu tak lamar tak resmekno pisan. Aku gak bakal wujuki karo awakmu, Dik. Percaya karo aku. Bak gak ana siji loro. Wong wedok sing tak tresnani mung kejaba sampean Dik Dedi. Nanging sampean lak ya ora apa-apa ta Dik. Nah janto sampean iki dadi bojoku mbok enom. Ning aku janji karo sampean ora bakal aku mbedak-bedakno antarane mbok wek bare mbok enom Dik. Ya aja kuwatir. Ya, dadi ya. Dadi ya. Ayo mulih. Yo. Dadi. Kadane bobot terus wong tuane ki sampe murang-muring kesi diajar barek wong tuane lho ya apa kedadeane wah sing apik tak tututane Ganteng lani hatimu yo hatiku arek wedok yo mung sitok
enek pengen omah-omah tak kondang omah-omah anggitku iku ngono iku ora usah golek gawean mangan gak mangan apa jare mbok karo bapak di omah kul ngewangi mbok karo pak di omah kul karepku karepku pak tapi wong arek ya kepengin golek kaya dhewe ya bebekne kepengin ngenakno wong tuane lho iki lho mulai kira pak arep sampeyan nggih omas ya pak dak nasawat ta iya wis mule iki mang takon mbokmu anakmu go mule ta jar gurung ae iya nak angen-angen awakmu wong nyambut gawe iku wis ana penggawean ta dorong iku karepku iku kabar mule kaya bapakmu yo ngono nak katene tak kon ndoleki yo gak ro panggonane awakmu ono endi mak aku sehat, sampean ya opo kerjaan ini, bapak. Aku ya sehat, mau doain karo mbokmu. Wis lana, andene wis tuwek. Ya sekil iki lho nak aku iki nak. Podho mak, aku ya sehat. Sama sawa aku ya gak. Mbok aku loro ya gak iso tutuk kene mak. Aku wis gak kurangan opo. Tapi awakmu iso ana penggawean nak. Pun, penggaweanku wis tenang mak. Ya muga-muga ae awakmu nyambut gawe ya duwe rezeki besok. Digawe omah omah nek duwe gawan dhewe. Ha iki ya disalene nang omah kono. Duri. Iki anu Pak, aku kate takon karo sampean. Takon opo? Sawah iki sampean garap dhewe ta. Ya gak garap dhewe ya opo? Apa sing dipremakno ta? Dipremakno sih nek. Duwe dikae premakno. Karep iki sawah iku ojo digarap dhewe Pak. Aku kerja iki ya kanggo sampean. Duit iki tak lompokno, tak kena sampean. Sampean iku wis gak usah soro ning sawah Pak. Karo mak barang. Sawah iki nek gak aku dhewe sing nangani, tandurane ya ora metu. Nek aku dhewe sing nangani ya mung diakeh mati metu. Ngono. Jenenge aku iki anak, Pak. Sampean karo mak iku tak eman-eman. Aja sampe sampean ku soro nang sawah terus kok akhire loro. Terus aku ambek sapa, Pak? Ya mbek mbok ambek, Pak. Mangkane ben ku tak eman aja sampe soro-soro nang sawah. Anakmu iki enak ngono ta, Nak? Awake lemu. Kok tak soro tambah lemu. Awake tambah lemu. Iya ta, Mak. Nyambut gawe ne mapan. Mak, nyambut gawe nang kutho ya seneng. Aku nek mangan iku ya wis sembarang keturutan. Ngono ta? Gak ngono. Bokonge lho, Pak. Heh. Pokoknya kejadian yang ini anakmu ya, belorot ini. Kalian merasa aku enggak kok pak. Apa sih mak? Anakmu lo kalau lu. Awangnya nyambut gawe, biyen kepingin apa-apa gak sok keturutan. Saiki kepingin apa-apa aku ya sok tuku, aku cekel duit pak. Ono di rumah iki ya, masih awak menyambut gawe keturutan. Ini iki ya dilebokno, sing disangkruk iki ya dikek mburi. Sik nang ngono, sik nang uta yo ngene iki Pak. Kang ngono sih awakmu iki lha bose wong pakai nate dhewe. Ngene-ngene iki lha bose nak. Lah iya. Apa-apa mak. Enggak ada ribet. Ngene iki wis gak sampir-sampiran iki jare bayak sak kudunge iki kleb dadi sito. Ya wis ngene iki kok iki cepet gak cocok. Lebokno kono lho kate klebre. Aku nyacak iso Pak. Aku nyacak ngono pantes bek ya. Engko tak tekono dhewe mak. Sampe nek warna putih iki gak cocok. Sampe udune ku warnae ku ireng, coklat. Yo tapi sik aku nyacak nak, nyacak sik kok nek aku pantes tukokno. Yo mesti pantes sik lah, Mak. Mak sik aku nyacak sik. Ojo. Tangan nyacak. Gak iso dicopot. Tangan aku nyacak. Mak gak iso dicopot. Nyacak kan. Kau tak milih orang lain tu kan?
Bobotanmu tambah cuek, tambah kegedem kan? Jelas? Lain, no.
Lah, mbok mrene besok konang jabang bayi ki lahir. Nek lahir wedok, aku pasrah karo dek masalah jeneng. Tapi sebaliknya, nek konang jabang bayi ki lahir lanang, aku titip-titip jeneng, jadi ya aja sampai tok lalekno. Lah, weneno jeneng Joko Gledek. Dek, gaji. Iki pusaka. Lah, pusaka Tapak Biman. Iki tindih ana ing kelurahan Darang Lingkung. Iki tak pasrahke marang tampani yo kan. Mbok menawa besok nek teman-teman anak lanang nggawa pusaka iki ateges anakku. Ya lah. Aja sampe lali ya Dik ya. Mbok menawa anakmu wis gedhe takon karo wong tuane lanang. Kandhanono ya Dik ya. Wong tuane lanang dadi lurah ana ing desa Tarang Ulung sing jenenge Sayekti. Ya. Nah, tak kira cukup ya Dik ya. Aku pamit ya. Aja kuatir. Aku tanggung jawab kok, Dik. Tanggung jawab. Nang bali ayo, Kang. Yo ya, Dik. Pak Mistono. Kalih Mbok Pak ya. Kula kinten sampun cekap, nggih. Kula dugi wonten ing rompok sampean utawi tenggene griya sampean. Lah sarene penggawean kula niki kathah tenggene kelurahan Carang Ulung. Lah sak niki kula nyuwun pamit. Nggih. Kula tetep-tetep nggih, kali kaji pun sampe diajar malih nggih. Saestu saken nggih. Saken wong kula pun tanggung jawab kok. Nggih, kaji. Tak tinggal ya, Dik ya. Tidak ya. Tadi ya kak, sampai nang bali ojo suwe-suwe. Percaya, aku terus no karo sampai. Iya kak. Ojo sampai lali pawaliku ya. Nek anakmu lahir lanang jeneng no Joko Gledek. Lagi gawak no, jeng jenenge pusaka Tapak Liman nang anakmu. Bak iki pusaka sing ampuh. Pusaka tindik ana ing desa Carang Ulung. Ya, tak tinggal ya Dik ya. Hati-hati ya kak. Pak, kamu penyembah. Nggih. Sopo iki sampean gawakno, Pak? Ngono, nek kon gawaku. Iya, iya. Bapak karo Mak. Aku nyuk sepuro sing ade yo, Mak. Kesalahanku gedhe nang sampean ngisi-ngisini, Pak. Karo Mak, nyuk sepuro, Mak. Ora apa-apa. Wis karuan, wis gak usah mikir. Thank you.
dadi odot. Mbokmu. Eh, nek ga iso aja, eh. Sopo-sopo pejari ini awakmu, tapi nek lanang mang ngomong aku dewi yuk rungu saiki arek iki lahir selamat gane alangan opo-opo disekseni bumi antarani langit suket dan kegodongan bayi iki lanang tak jeneng no Joko Gledek. Dan sing kaya ngene iki arek iki ayo ditusi banyu gege cek ndang gelis gedhe. Oh, apa iya? Iya sik saiki aku kendonge. Arek iki tak gawene nang tak pisane. Iku blonjo elek-elekan dikae broko ya arek. Ngono. Ya tak bocah lebo cukup ya. Iya. Atimu ya apa rasanya? Ya loro rasanya. Lah nek wis loro,
wongko niku dulurku Sekti Mandra Guna. Heh? Dina iki iki wis ana teping sirine desa Carangwulu. Iya, Kang. Hayo. Obongen omahe penduduk Kayuwasa. Pangesturi kok sing tak jaluk. Lurah Sayekti. Lek aku jek urip ojo coba-coba kon mangan war nyandang botu. Dinane iki desamu tak gawe udan peco. Gremes lagi. Ayo kalih, ayo kalih. Ana Joko Gledhek. Joko Gledhek arek gak duwe bapak. Lariko kok laku gak duwe bapak ya Riko sing gak duwe bapak ya. Joko Gledhek anake watu. Dan nek aku anake watu Riko anake krekel nek ngono. Joko Gledhek anake gedhang. Riko anake ontong. Ayo ojo bengok-bengok. Mrinio nek wani. Gak tau wadus, ambune gak enak. Ayo nyingkre, ayo nyingkre. Kabeh-kabeh nek tak kumpuli mesti ngono. Jarene ngelokno nek aku iki gak duwe bapak. Apa ya temen ta? Terus aku jange ngomong nang wong tuaku gak wani. Terus sing tak takoni tak jaluki ku lho terus sapa lak ngono. Cik kebaju teuripku ya. Kepingin kumpul karo kanca ae dheweke gak gelem. Malah-malah dheweke madani nek aku iki jare gak duwe bapak. Tapi yo yo ono benere sakjane ngono. Lah wong go omahe gak ono wong lanang blas ke yo mbah, mbek, mbadok karo ibu. Iyalah. Aku takon sapa yo enake. Lho mbah Nih, awakmu kene metu-metu mbok ya kandha. Cek gak dadi golek-golek ane wong tuwa. Sebab aku iki tanggung jawab karo awakmu le. Ngene lho, Mbah. Sajane ngono aku metu-metu ki kepingin gembul kanca-kanca, Mbah. Iya, iya. Tapi kuwasane, Mbah, bareng kanca-kanca tak gembuli kok malah-malah madani aku jare gak duwe bapak, Mbah. Wah, mulai iki dina, Mbah ya. Nek sampean ngesakno karo Joko Gledhek sakjane ngono, wong tuaku lanang iku sapa ngono lho, Mbak. Nek jarene aku Joko Gledhek, aku wis gedhe rumangsa isin aku, Mbak. Terus kabeh-kabeh gak gelem ndodono aku iki lho terus kopo sing ngono, Mbak. Upamane nek sampean gelem ndodono aku wong tuaku lanang nek dhek urip di panggonane, Mbak. Nek mati kok di kuburan aku tak sungkem banget ditakoni kanca-kanca sik yo jawab, Mbah. Nek Mbah iki gak iso mbedhek apa sing dadi kekarepamu lan apa sing sak mbok pikirno sing sak endi. Jalaran apa wong tuamu nalika semono le kowe sik cilik dititipno karo aku supaya tak gula wentah tak anggap nek kowe iki putuku dhewe. Jilalah kowe iki dina kok ya ora-ora sing mbok takokno lho le. Nek jarene aku le, jarene Mbah. Nek awakmu kuwi temen-temen ngakoni aku iki kaya-kaya mbahmu dhewe. Mbok aja mbok terus-terus nopo le. Berarti Riko gak kesengno karo aku, Mbah. Seneng nek aku diwadani kok jalan-jalan aku gak duwe wong tuwa perlu seneng li kok Mbah ya. Lho ya sajane ngono ya. Ya ora seneng. Terus apa ose Mbah? Umpamane sampean ngerti terus mari ngomong karo aku. Wedi-wedi karo sapa ngono lho Mbah? Aku iki ya bingung Mbah. Le. Mbah iki wong tuwa le. Aja nganti dadi wong tuwa iki dadi wong tuwa sing tuwas. Dadi wong tuwa sing dadi wong tuwa sing tuwa. Jejekne barang sing doyong, menerne barang kang kleru, iki penggaweane Mbah.
Lah nek mbah iki dadi wong tuwa sing tuwa tuwas, omonge tindak lakune gak kenek ditiru karo anakku. Terus sing dunungno aku iku lho sapa, Mas? Sing ngerteni aku duwe bapak mek gae iku lho kok sapa kulo lho, Mas? Iyalah Joko Gedek, Joko. Nek anjene awakmu le, temen-temen kepingin ngerteni sapa sejatine wong tuamu lanang. Iya, Mas. Mosok ya ono. Ono bocah gak duwe wong tuwa lanang kelak ora ono. Iya, Pak. Gak ono crita tur maneh yo ora tinemu nalah. Sajane le mbah iki gak kuasa, gak kuasa ndonungno awakmu le, ya. Terus sapa, Mbah? Nek sampe ngerteni aku kok takon sapa ngono lho, Mbah. Coba-coba ya le, ya. Nang iso nang biyungmu, nang iso nang wong tuamu wadon, nganti sakpira pemikirane wong tuamu nek ketok awakmu nangis bodoh kepingin ngerti wong tuane lanang ngono lho le. Ngono ta, Mbah? Yo. Aku matur suwun aku gak ketulen, Mbah yo. Nek ngono aku takon karo wong tuaku mbok sak temene lu sapa, Mbah yo? Aku mulai, Mbah. Gak usah nang omahku maneh. Oh, Mbah. Terus mulai. Oh, Mbah. Ya wis. Dongakno selamat jare. Tapi aku mekas karo awakmu le, ya. Aja kate awakmu iku duwe swara sing kurang kepenak karo wong tuamu wadon ya le, ya. Mbah. Ya hati-hati ya le, ya. Jatine aku ngerteni sapa wong tuane lanang Joko Gledek. Tapi perkara iki nek ndak pedarne karo si Joko Gledek, aku kok ya wong tuwa sing ora nemu nalah. Sing ndak jaluk muga-muga Joko Gledek oleh takon karo wong tuane, takono kanthi apik, aja nganti ndadekno sing ora becik kali ya.